Woi, sewaji. Aduh, piye? Pinarak. Nggih. Kok dengaren? Nyuwun nomben-nomben, Pak. Lah kowe kok guyang-guyu ta kok? Kok guyang-guyu pripun sampean ra ngrasakno uripku? Iya kok ngrasakno piye wong ki uripmu dhewe nasib mbok kon ngrasakno aku ki lho. Lah iya. Aku kuwi sepi ora tanggapan to, Pak Wo. Ya sabar to wong ulane ya ulan poso kok. Sampeyan sik duwe dhuwit. Lah dhuwit jenenge kami tuwa yon. Neng ndi enek to? Utang, Pak. Sesuk sik tutup to ya niki urung enek. Bang buka ya urung, koperasi ya urung enek. Sampeyan lho kudune ngesakno aku, Pak Wo. Lho iki teko-teko kok ya nggo kabar sing apik apa piye kok roro nangis. Iki jane enek apa to? Urip nek dadi seniman desa. Tanggapan rame kaya ndek wingi kuwi iso cukup kanggo kebutuhane urip. Tapi nek poso ngene iki prei butuhe mung urip, Pak Wo. Lah kok butuhe mung urip? Lah wis nek popo. Ya Allah, mulane to wong ki mulane sing seneng nabung. Ndeknane tanggapan kan pirang wulan kae wis akeh to. Upama mbok celengi sedinane 2 yuta ngono kan poso jek tenang. Wis Pak Wo, dhuwitku ben rantek nganggo ndek tak tukokne sepeda motor. Wis nyentel. Lah kuwi sing kleru. Tanggapan bendino kuwi nek mbok tukokno motor, kuwi kleru. Kudune sing iso kena dienggo urip sumben eling masa depan. Nek tanggapan ditabung, bojomu gak seneng celeng to? Celeng sapa? Sing dienggo nabung lho dileboni dhuwit. Celengan. Nah, kuwi lho celengan kuwi lho. Gak seneng nabung ngono kuwi to? Seneng, tapi bojoku pinter nglakokno dhuwit lho, Pak. Lho, dhuwit kok dilakokne terus dikek glindingan apa piye to? Ora dingge kerokan. Oh, kerokan ngene to? Iya, bojoku mari duwe penyakit dudul kok, Pak. Penyakit iki ya eneke ngelu, terus asam urat, kolesterol ngono kuwi. Lah kok penyakit dudul? Engko angger buka HP enek keranjang kuning didudul. Apa didudul? Sing marai gak duwe dhuwit ya kuwi jenenge hidup boros. Saiki bondoku karek motor tok kae lho Pak. Klerune ya kuwi lho, kudune ndeknane iki pas rame-rame job, dhuwit kuwi aja mbok tukokno motor. Lah tukokne apa? Tukokno pitik no. Lah kok iso? Nek mbok tukokno pitik kuwi iso dot-dot uripmu. Upama saiki libur poso. Kuwi engko daging pitik siloke kena dienggo apa ki mangan, nggo lawuh sak anak bojomu. Upama ngendhok somben kuwi ya kena nggo lawuh neh. Dadi enek sing urip, enek sing dibeleh. Kleru mbok tukokno montor ki piye to? Ya jenenge gak modot. Tapi kan ngene to, Pak. Nek pas prei ngene iki aku tuku pitik ana benere. Lah terus? Lah engko lek montorku tak dol tak nggih tuku pitik. Iya. Lah kemongko engko bar riyo iki aku tanggapan meneh. Apa ya cukup adol pitik engko tuku motor? Lho, masa iya aku tanggapan numpak pitik? Lho, iya nek ra nelek kowe iki. Lah iya. Yo sak ora-orane iki lho iso dienggo celengan yo enek. Terus sing dienggo urip yo enek ngono lho. Nek mbok tukokno montor yo ora cukup no. Lah nek poso ngene iki, kowe anakmu arep mbok lawehi gorengan sekop. Wah, iki yo ora mathuk. Lah iki apike piye Pak? Apa bojoku mbok tuku wae? Bojone mramemper ngono. Wes cantik ya Pak bojoku saiki. Raut wajah oke. Bening. Aku pas dolan rono andukan samene lho. Baratus boboke. Dadak bokonge kene gede sisih nek mlaku ngowe. Nah, tapi kan wajahnya bening. Oh saking beninge nganti kaya jangan kok Pak. Kok kaya jangan bening ngono? Bening banget dadi guyune ning kene nek wortele nek longgoke. Kuwi jenenge selilitan. Nek bening kuwi upama mangan apa-apa, kuwi mesti ketok. Contone, upama bojomu bening ya. Heeh. Mangan ngene ya ketok, ngombe apa ya ketok. Mau ngombe teh. Yuk, lenyer-lenyer upama seret, ketok ning gulu ketok teh. Lha. Mau ngombe kopi. Ngombe kopi ya padha dimbe gelek ngene iki ya ketok kopine. Mau ngombe susu. Susu ya
Yo ketok Pak Wo, nek iya ketok. Aku gak ero. Maksudnya ketok teleguk ngono Pak Wo. Lho tak kira ketok lho gak wani aku. Engko seneni kono ki engko. Pak Wo iki pencilaan kok. Cilaan piye kami tuwa angger sugih yo ngene iki kok. Nggo rokok pernah? Gak duwe Pak Wo, bojo kowe kudu tak gadekno lho Pak Wo. Aja bojomu nek iso aja gadekno. Montorku piye Pak Wo? Tukunan Pak Wo. Montor apa? Kae ape tak nggih urip iki piye aku ki ndek anak bojo. Heeh. Iki wis ra ndek dhuwit. Carane to, aja montore mbok dol. BPKB-ne gade nggo mangan ngono. Oh, mek utang. Utangan no. Wong sing penting ki nek ora duwe utang, Ngono iki gak apa-apa ya, Pak? gak apa-apa, somben disauri dhewe kok. Kaya pembantuku lho kreatif ra kaprah. Angger aku ki ra ndek dhuwit, ora tak kei apa ki dhuwit blonjo no. Wah, saene basi didol. Kowe eling kompor ilang dengi. Kuwi ya didol mbek wonge. Mbate sampean komen kuwi. Dah tenan kuwi pokoke. Iki jek blonjo aduh mbok ning ndi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asal pasar rame nih. Alah, mulai jagani jam 4:30 budal Pak Wo. Jam 5 budal lah iki lho wis jam 1. Lah pancen yo rekreasi sik, rekreasi terus sampean nyuwun napa selera aku. Opor. Sing anu to napa niku sing menyehatkan. Niki kan diparingi opor. Opor kan senengane sampean to. Yo ngene lho, senengku yo ngene iki, pembantu sing kreatif yo ngene iki. Masa enek juragan kon nyekel pitik. Dene njaluk opor. Opor kuwi saiki kan enek daging pitik sing wis dibeleh to, wis resik to. Alah, ayam potong. Iya. Niki kampung ayam potong tidak sehat. Nek kampung sehat. Yo sehat ngene iki ayo. Ya ampun dagingku nek nelek piye? Napa ngeten niki ben gedhe riyin. Lah aku terus lawa apa? Yo nek gedhe diopor. Diopor yo ngenteni kene yo nek sehat lah nek ora. Jare sampean nek ngopeni pitik engko iso manak yo Mas yo. Nah, apa-apa mundak Pak Wo. Sik to. Kemangi niki lho. Sak until. Ngene iki pira? Niki to. Heeh. Niki 7.000. Kemangi 7.000 lho, sampean ra ngerti terong iki. 12 siji lho. siji cok. 12. Ya ampun lah teronge kuwi lho. Gemantung ngene iki mok 2.500. Kuwi lho wis godhokan. God. Mangat Ya apa enek. Piran. Aduh, kecepet tenan. Soale rasane terong loro tenan. Wong terong arep disayur kok wis godhokan iki kok petis jane. Lah saking murahe Sampean Jajan to sing mbok blonjo kuwi apa? Blonjo niki wau 7.000. 2.000. Terong 15. Loro 30. 30. Ini sampean gawani dhuwit yo aku kan isin to dhuwit. Alah lho wis tak wekasi to. Pripun? Aku ki bapak nek urung tangi esuk kuwi njupuk dhewe. Empun. Tak kek ning lemari ning laci. Nggih apal to kula. Lah iya kuwi mau mek pira mangkat mau? 1,5 juta. Kula. Woi, lah bangkrut mbok ngono-ngono. Blonjo sak kesok 1,5 juta lho. Ngene lho, melok pirang-pirang tahun kok perhitungan. Wong dienggo blonjo sing dahar mungkin sapa? Ya aku. Lah iya, dipangan dhewe kok mbok eman. Lah iki gak mati juraganmu. Lho Sajare mau duwe ning ndi Mas? Nek ngomong aku duwe ning ndi. Nang ndi kuwi ancene tak simpen ning ndi kok Lah iya. Lah kuwi mek 1,5 juta kuwi entek. 1,5 juta kuwi aku sik ndi kurangan ayam. Loh, gak apa-apa Pak Wo. Gak apa-apa jengkulmu ngono. 1,5 juta jek duwe utang pitik. Kuwi jane mbok nggo apa? Ini nek sampean ngotot-ngotot suk aku sing omah sampean diblonjo. Lah, bener iki Mas. Ngene iki bener. Lah, aku juraganmu. Loh, ben ngerti keadaan pasar. Berarti wengko sing turu ning omah. Heeh. Aku sing blonjo. Heeh. Wis seneng nek dirasani wong-wong kuwi. Oh, piye? Kalau kami tuwa yon, wong kok supare ra kaprah. Blonjo dhewe. Yo saru no. Iki sampean malah kleru. Biru, bener lek Kudune- iki lho.
Wong-wong ki malah bangga. Wah, kae lho kami Tuwayana duwe pembantu kok dikepenakke. Penake Gelem blonjo dhewe. merakyat. Nah, sedakoe gede. Cocok. Kowe melok kucluk karo iki padha gitu ae. Jenenge juragan duwe pembantu ya pembantune sing blonjo. Iki lho terong loro. Iki kacang. Ngene iki apa jenenge iki apa iki? Niku blutru. Ngene iki? Lah blutru lemes ngene mbok tuku pira ngene? Blutru sakmene bokonge sak pira? Beda. Beda. Blutru ra kuwi kok. Ngene iki mau aku lagi mlebu wong iki sing delok bayangane ra aku dah montoran to. Iya ta, lha Iki sing kebacut. gak difasilitasi Pak wong nggih mau sepeda motor. Kowe iki pembantuku nek blonjo umume wong ngontal nek gak ngontol sepeda motor. Ngontel lho kon helman. Lho, piye to lha aku Kontak tak tertib kok. kontak wis tak kekno sedan yo enek, numpak Fortuner yo enek. Sedan opo? Sing tak parkir ning Tritis. Sedan parkir tertib. Tak kek ning Tritis ireng meleng-meleng. Pingganmu apa, Pak? Ya, gadenan. Anu nyun didamelke napa? Njukan. Kula tak kali masak. Ana kopi lho, Mas. Apa? Ya kopi biasa. Kopi biasa? Heeh. Kopine napa? Brasko. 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 Ini napa? Aku ya brasko padha. 200. 200. Lha iki opo bakul. Sing ning guri kae lho jak rentengan akeh. Wong bendina kok kon gawekno kopi, Bu. Omamahe dhewe gawe dhewe. Ya pembantu capi gitu. Gawe engko ya ben duwe gawean. Bae piye iki? Lah kuwi terus piye urusane 15 juta lho wisan. 1,5 juta. Pitike iki lho sida dibeleh ora. Ya dibeleh. Mbok kon lawuh apa? Lah terus sapa ki engko? Lho, iki pitike kok isih cilik ngene, Mas. Kowe kok mbok tuku apa kowe ra ngesakno ibuke? Heh? Aku kok ya ora mikir teko kono. Kudune yo ngesake lho, Mas. Dah nebukane ra ting. Wah, iya sama ndek perasaan. Mesti nyanyi, Dek. Nyanyi piye? Kemana? Asik. Teko lapangan Ora. Kowe kok mubeng lapangan terus. Suwi iki kok ndak. Kene sing ngejak. Ngono, anggere wis joget wis lali popo. Masa syutinge ning kene kok teko Niki di kula Lamongan apa ya? buat damelke kopi. Nggih, Jenengan penarak sing penak. Siap. Nggih. Sing aku pahit biasa. Nggih, nggih. Piteke aja lali. Alah ngono kok nangis wedi menek kaliren to iki. Pokoke kula butuh gawean, Pak. Gaweanku tetep tak golekno. Wong kaya aku ki biasa. Engko nek kowe urung iso mangan, tak pakani. Kula tak dados supire jenengan. Sopir ya ora apa-apa, mobil ya akeh. Niki ngersakne sing pundi? Napa niki, Mas? Niki minuman sehat sing diproduksi Herbasina Nutrindo Bojonegoro. Niki enten kopine. Sing kopi ndi? Niki. Ireng. Niki enten Dareku. Lengkap niki wonten moringa teh. Sing pundi? Niki sehat sedaya. Weh, Engko mendhet kopi. kok. Senengane kopi napa-napa? Kopi, teh apa? Iki apa iki? Niki Iki rasa niki jariku, niki enten jahe, enten serai, enten kunir. Sehat. Tapi jangan mendhet sing putih. Kopi, Nah, tuku ora kopi. iki? Mboten, gratis, Pak Wo. Halo, Pak. Monggo. Kula lem dadi angel. Gak keneh, Pak. Angele kula lem. aku wis paham. Pembantu Pancane kula lem. Pun ta, Pak. Tuane Aku wis mawon tak kula mawon. mah ndingi kecap. Sing kopi nggih berarti sampean. Kopi. Niki dicopi. Di sud. Sut. Screenshot. Kok kleru kecap. Gak ora. Diombe dinikmati. Pak Wo, angel ya. Sing niki enggak. Tak me dhewe. Alah ngono to, Mbok. Tak me dhewe. Kok modele trauma to sampean? Ya trauma ketoke mbok pilihne. Pripun rasane madhep kamera? Enak iki, Mas. Niku diwaca napa niku? Moringa Coffee. Kopi. Kopinya berasa, herbalnya juga berasa.
gitu. Lho, dijaluk meneh, Mas. Ya iya ngono. Bayar. Akeh saiki. Bayar. Iki moringat teh. Teh. Kematane iki T E I wacane piye? Teh. Ora tau sekolah. Herbal infusion. Nah, jadi nek lara rasa njaluk dokter, iki langsung infus. Oke. Kita atuh. Piye iki? Mantene lem kok ya. Kelet tenan, leme akeh. Aku arep ngombe sawo wedi. Nak. Minuman sehat. Nggih. Kali tunjuk. Piye iki? Bapak, ku sampeyan kuno men. Nak. Piye Pak wae rasane? Ngrasakne urung mau dikokop ngono kok. Assalamualaikum. Alam kono sik. Kon ben to tamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun. Pun panen to. Iki bekakas sapa iki? Kowe ora ngerti wong penting. Penting apa masak Allah ndase modele kaya kaya kapsul ngono iki. Lah mbok apa piye ndasku? Mah, ndas kaya ngono aku duwe ya. Bojomu to, Pak? Bojo diengkolmu, bojo kuwi langsing apik. Ora kaya ngono ki ndase mlontos. Aku mbiyen maune yo langsing saiki lemu. Delok ta. Jenenge moto ambek apa ki mobil kok padha. Moto dikai wiper kuwi lho. Wiper piye to kok yo. Kuwi bulu matamu. Matam dhewe Matamu iki jenenge eyelash. Apa? Eyelash. Ya ampun, jenenge Aira ki ngono kuwi to. Airake piye to eyelash? Aku rene iki ape menehi kabar apik yo. Umume iki wong kan ya tai lalat siji ngono to. Lah iki tai lalat kok turut rai jane batang apa wong to. Ben manis kok, ben manis. Manis siji kene tok. Niku pun napa dereng? Wah, lah iki tunganeh to. Nang diombe. Lah aku wenehi sitok to. Le tamu Aja. Tamu. Napa wis panen to? Kok panen piye? Lah kok enek kombi nih. Kuwi tamu. Tamu terhormat iki. Tamune nek teng mriki niku nek tamune wis. Ngeten lho Pak, Pak. Nggih. Le Swatsi. Iki aku enek info penting. Ayo, tai lalat tok iso kaya ikra. Kowe jare ora patek duwe gawean to. Jajal to ngadeg tamu jigrang lho sikile. Lah gene to kok ya tamu iki bebas to kok ya. Iki wedok apa lanang? Wedok. Wedok rokok. Lah kok ora oleh wong wedok saiki rokok ya akeh kok ya. Oleh germo kok. Mosok germo. Iki aku ape ndek job. Job ki maksudnya job apa? Rencana iki Koperasi Merah Putih ape diresmekke. Iki utusane Pak Lurah. Lurah ndi kok ngongkon buang kaya Ora percaya modelmu ngono to kok ya. Wonge lurah. Gagal lho. Inget lho. Wah, iso kaya kelelawar to. Iki rak wonge lurah dangkel to. Lah, dongkol. Dongkol. Kowe aja ngece lho, aku ngene sekretariase Pak Lurah. Sekretariat. Wah, ini perkara Pak Lurah. Sekretaris. Lah iya, kuwi. Sekretariat. Iki nek anggaran 50 juta. Lho, lah iki lho sing digoleki. Kowe nek gelem peresmian Koperasi Merah Putih, iki rencana udakara tanggal 17 Maret. 17 Maret. Maret. Kosong ya? Kosong apa ora? Prei Pak. Keadaan 50 juta ya wis dikosongi. Kosong to. Dikosongi lah. Kudu positif iki kosong, kudu kosong lho ya. Iya, Iki iya. anggarane kudu toprakan. Kuwi jalukane piye? Wis pokoke masa borong duit 50 juta, kuwi gawe nek ketoprak. 50 juta ketoprak kuwi milih sing senior-senior apa campur? Nenek sukun. Aku ora patek seneng senior. Iki ketoprak dukun barang. Sukun kok iso dukun. Lah aku gak patek seneng senior, senengku sukun. Dan wong yang kerene kok sponsor yo ini. Anu, iki 50 juta, ki ndom wong pira karek sampean. Anggarane asline 100 juta ning aku mek 50 juta.
Mbah, bulet. Lah sampean ra main kok malah akeh sampean. Gelem ora 50 juta lho. Alah yo gelem. Pengi piye tak nesu kok gelem lho. Tapi pemainnya niku kedahe pinten nak mboten diatur to? Butoe manut 50 juta tak anggarno sampean mbok digolekne krawitan apa nganggo kaset karek kono. Lah kok enak. Wes 50 juta kaset. Alah lah topeng karo ali tok wis. Jadi to. Wes ra apa-apa wong loro ndil ra masalah. Sing penting enek ketoprake. Sok nganggo lighting lho, ya kudune nganggo lighting. Lighting niku napa? Lho, lampu to, lampu lighting. Gampang kula pun online kok. Online. Online loro mati cok. Lah kok PC to. Toprake mesti to lampune PC. Ngene, engko nek mati siji nyolong ambulan. Penting enek lip-lipe to. Yo ning warnane ora mau biru karo abang. Ya campur to mati kok. Ya pokoke mangsa borong 50 juta. Kowe entuk badi borong kuwi. Aku mek 50. 100 dia 50 kene nglakoni wong Gelem to ora nek ora gelem aku bali. gelem. Pak kok gelem. Aku mulai lho, aku mulai. 50 juta. Aku mulai. Wis ben. Kopi napa anu? Ah, yo ngono kok yo. Iki apa iki? Kopi. Kopi. Iki mbok wae kecap ora? Gak, aman. Berarti 50 juta niku bersih. Bersih. Di pokoknya masa borong karek Pak Wo nggih. Karek Pak Wo. Kanca-kanca golek toprak kok wong 20 apa wong 10 sekono mangsa borong. Lakone jaluk lakon apa ora? Ora ana jalukan, sementara ora ana jalukan. Oh iya, engko nek enek jalukan ya tepron to. Telepon kok telepon. Tut ditut. Nah anu jenengan milih mawon lakon. Nah, Ngoten lemben genah napa? Umpama kok iki gak cocok. anu, umpama lakone marcuat mlebu Islam piye? Martuwet ki kebul lho sak elingku ki. Lah mbok menawa iso kok ya. Iso tapi kopiahe sing gak enek. Lah kebul enek sumune. Gak apa-apa Pak Wo, 50 juta tambahi Piye? 500 saya tak lebokne. Apane lah dilebokne? Lah apa enek cerita kebun. Nek ora apa-apa, wis pokoke manut iki ceritane manut sampean. Sing penting rame iki. Sing penting rame, sing penting gayeng masyarakatku seneng. 50 juta lho ya. Ya. Deal. Deal mawon Pak Wo. Deal. Deal ya. Jil Pak Wongku awake dhewe men oleh badhe akeh ya ta. Iya. Ketoprak-ketoprak senior iki diundang kabeh ya ciplek ngono iki lho. Iya. Ketuweken aja ciplek aku Nek kuwi 50 ngono mangkat. Iya sing nom. Aja ciplek. Ganti. Hati-hati ra iso ninggal cek. Ora apa-apa aku dadekno warok. Aku di Sing dadi warok aja teke kenti. oh walian. Walik to wedok Wis warok. pokoke intine 50 juta deal. Dil niku nggih. Deal. Engko tak kandhane Pak Lurah. Regane tak anggar 100 juta kok aja omong Pak Lurah 100 juta. Apa 50 juta lho? Yo ora. Aku wis kondo 100 juta jare kok. Oh beres. Sama-sama tahu. Wah, Nggo idurian kok. kok mbok ngidu iki lho kok ya. Terus dil. Deal. Pun. Wis aku tak bali sik. Lah niki DP. DP. Sik tok DP ning kok tak telponke Pak Lurah iki nek wis deal iki kok karek kondo Pak Lurah. Transfer mawon. Wah, TF rekening. Oh, mungkin rekene niki. Enten Pak Wo enek loro sing Apa? anu 450 enek sing 900 ya enek. Kuwi listrik. Lah kuwi Rekening beri karo iya engko wis tak Bang. kirimi. Bang, ya. Kowe anu, aku tinggali HP. Loh, saya kok tentunya ninggali HP ku terus aku nek telepon piye? Nah, aku telepon kono gampang. Jadi tel kuwi HP kuwi. HP ku tak tinggal kene. Iya. Oh sampean dibel. Tabel. Din. Bel telepon Kok ya. malah koyo montor kok didin. Wis ya deal ya. Deal. 50 juta. Iki kok tak kandhane Pak Lurah sik. Aku kok salaman, aku melok ora? Duh, ya tak elokno to. Ya kudu melu anggota iki, wong telu kudu enek. Aku mau nek lakon. Lakon, mengko Oke. dadi ula. Apik. Cocok. Lho kan blojot lho wis kaya ula. Penting metu terus ya, Pak. Metu yo. Metu jenenge ula kuwi. Oh, turut-turut. Ya. Oke lho ya. Oke. Aku tak bali sik. Dadah sik ta. Dadah. Lambin. Desamu ora?
Anu Dik, silahe 30 sik. Iki Aku ora duwe cash, eneke iki ning rekening kabeh duitku. Tolong aku tanggung ngojek apa mbok terno? lho ngono nek ngomong 100 yuta. 50, kono 50 ke 50 mulai. Sido apa ora? Sampeyan apa? Ora sido tak batalo tak golek toprak liyane. Sini Mas. Ketoprak liyane do kanggo aja. Elek-elek. Elek-elek kene sandangane api-api. Lek 30 sik. Silahe Mas bentang mulai Mas. Aku wedi Mas. Apa mbok terno we, mbok terno. Ora sidan. Apa yambung? Gelemi Mas. Pilih ndi? Gelemi. Iki golek. Bulik sapa? Bulik piye to kok ya? Budhe. Lah kira golek rapi. Anu imbe 20, Dik. Nggo tuku rokok. Tapi DP-ne bijing langsung Sesuk tak TF nomor rekening aja lali kirim nomorku. Engko tak kirim. Sampeyan jen duwe nomorku sing biyen, Sing biyen to. Jek. sing pas sampean tumbas aku. paling gak Mosok lali, ngono ae lali. Kowe kaya ngomong. Sisih. paling gak DP separo lho, Bu. Ya wis nyantai selawe to. Ya, Siap. iki sisane. Yo. Makasih ya. Kok bathi kono Kabeh. Iki engko dienggo tuku rokok karo ngopi. Iya ya. Makasih ya. Salaman meh. Wah. Bos. Ketoprakan Rezeki iki ora ngerti kon disangkane. lagi iki lho jenenge wong nyalang iki terus anu njaluk sangu ya ta. Lah iya. Nek ora gembor mang po enek. Iki duitku lho, Pak. Duitku. Ya urusanmu to. Lah wis oleh ijol ya dijoli nek wis DP. Kuwi ra yo nek bayaran, Suk. Lagi tak pira to mau? Pira mau? 30. Lah 30 lho. Aku melok ya Pak. Tak elokno, tetep kowe engko dadi rol. Dadi rol ki tetep ula. Kowe njaluk peran. Kan nek iso ya dumung. Kadut to, kadut. Delok weteng ngono kok Dadi sok ki nggawe lakon sing apik-apik, dadi sing nanggap ki marem. Acarane merah putih. Oke. Siap. Siap ya? Siap, Pak. Oke, sok langsung rono budal. Nggih. Kene tapi yo latihan sik. Nggih. Oke? Nggih, siap. Siap. Oke, Melu lho, Pak. Iya ya. Kula manut jenengan. Dilebokno sik. Kok gek lali. Golek wig kok iki kok sapu. Sapune Komet iki mesti. Loh, panjenengan Kang Mas. Monggo kula aturi pinarak. Iya. Saksuwene ingsun dadi ratu ning tanah kene iki endi? Lah iki lho lakone apa? Ya orang jelas to, engko gawe lakon sing rame. Samane dadi sapa? Ya pasan ngene iki ya paling gak kan Angling Darma. Lho. Angling Darma kok ngono lho. Nah aku iki lho jelas, Pak. Dadi sapa jaran? Ora Kian Santang no aku lho. Aduh men to teko kono kulon kono. Lah iki piye lho, Pak? Ya ngenteni engko komet kuwi lho. Iki tok kostum piye, tok kostum bal apa? Aku wis isin ngene iki engko mbok bayari pira, Pak? Alah gampang to butuh engko ning kono iso udut, iso mangan, ngopi rak ya wis to. Mau anggaran 50 juta. 50 yuta paling gak tak kei 2,5 to engko. Juta. Repes. Kok sithik men iki lho sirah ki gatel nganggo iki. Lah kok yo ngono. Iki lek tuku nang ndi ngene iki? Iki yo jenenge anggaran sakmono modal yo ora enek kok. Yo sak temoke to. Iki yo sapik. Dhuwur yo ra ketang ngene iki yo wis tak tukokno. Iki iso enek telek kucinge biring ning kono kuwi. Lah iya, lek tuku pakan nang ndi, Pak? Samane make up nang ndi alis yo tepuk. Wong gage-gage lho, ki engko selak keri. Gage. Tapi gak apa-apa ya, Pak. Ora enak sing delok ya. Apik lha ki ngaca ning kene lho. Bagus ora? Wah. Iya. Iya kan. Jane kurang siji. Apa, Pak? Irungmu tambahi to. Mosok sing maju cangkeme. Aku ndenge irungku tau tak tambahi.
tak operasikno ora enek daging, eneke ketokane bocah sunat kuwi. Lah akhire Tak templekno kene, rekoso Pak Po. lho bekas ngono padha daginge kok rekoso lho. Lah piye anggere penyanyi goyang irungku atus kok. Berarti bekas bocah sunat kuwi ditemplekno kono. Anggrene penyanyi obah. Aku moro-moro irungku atus. Aku malah rapuh enak terus tak coplok eneh. Ganti. Ganti apa? Aja nganggo daging cah sunat. Daging apa? Ya usus wedhus apa ngono lho. Apa enek irung kok ngelewer. Anu bekas operasi ambeien. Terus bentuke lho. Kuwi kan orang ngaruh to penyanyi arep goyang, arep ngene kan ra apa-apa. Arek kok marah-marah aku ngeden. Ngeden ya ora apa-apa. Assalamualaikum. Iki. Oh malah macak biksu tong to kuwi. Elek. Wis iki dadi apa? Dadi apa? Aku dhewe bingung. Berkasmu lho. Piye wis ngetoprai, Bro? Ngetoprai. Ya berperan. Kowe engko dadi apa? Aku apa kene dadi apa? Suwaji ngono kuwi. Sik to lagi maca apa podonan? Karo. Lah nek klambi yo iki kok. Wis to butuh iki awake dhewe entuk borongan 50 juta. 50 juta. Kowe engko gawe lakon sing apik, sing biasa ketoprak kan kene. Dadi pimpinan ketoprak sing tanggapan pisan latihane 100 dina kae ya. Heeh. Gagal terus. Kowe sing apal lakonku kira-kira aku dadi apa, kono dadi apa? Kira-kira njaluk lakon sing piye iki? Anu, apa ki Sri Tanjung, Sri Tanjung. Nah, mau Sri Tanjung. Apa mau Sri Tanjung? Tanjung yo. Aku dadi apa? Kowe yo dadi kuwi apa kuwi menak jinggo. Nek jinggo. Heeh. Aku? Kowe dadi batik madrim. Lah kowe Ki petuke ning stadion ngono. kok ora nyambung. Blas Kene apa mu? Menak jinggo. Nek jinggo kene. Batik Madrim. Madrim. Lah kene ceritane Angkleng Darmo kok kene kok ndi? Kowe Blambangan. Piye to iki? Lakon sing liyane ngono lho. Apa? Lho lakon apa sing Suminten edan ngono piye? Edan, dadi rame kuwi, rame. Nah, iki ngene, nek Suminten edan kuwi kan ceritane anak dijodohne terus bapake apa ki? Bapake maksa-maksa anake ora gelem terus minggat. Dadi Lah awakmu ki dadi anu sapa Warok Suramenggala. nah, kira ndek. Heeh. Aman dadi bakul kacang. Dadi ketoprak ki nek sing bakul. Kowe dadi anu Siliwangi. Kuwi dadi pethuke ning Semarang, stasiun kono terus tabrak sepur. Sampeyan nek gak trima karo lakon gaweanku, sampeyan sing nggih lakon. Kon yo nek sing nyambung. Kira. Nek di Jawa Timuran, ning Tuban, Banyuwangi yo enek, terus ning Kulon yo enek. Lakone apa ditentokno pemaine kok teko Blambangan teko. Awakmu piye, Mas? Aku wis ora ndek popo. Ora ndek apa-apa lho. Lah aku ketoprak yo lagi iki ape budal yo ora. Ya ngene wae lho, sampean ratune, Ya. aku patihe. Nah, Iki anakmu. mah. Hah, wong anakku kaya bedindal. Mah. Ora apa-apa. Ngene lho, iki perngosmu lho. Brengose kula di. Perkasa sawe ape. Apa? Aku yo duwe. Iki anu Mas ora mari-mari, Mas. Kene sepuyere iki ya. Kene apa? Ana. Waduh. Sik to Pak Po, nek perkara lakon ki gampang. Wong aku rene iki butuhku gawean, aku butuh duit. Nah, Iki anggaran 50 juta ki piye le ubet? Ngene. Lho. Sing penting iki nyun sewu lho Pak Wo. ya. Sing penting aja gawe kecewa sing nanggap. Nah, nek iki setuju aku. Latihan. Latihan. Latihan ketoprak. Ku nek kono kecewa, Loh, lah duwike piye? Engko wis kadung latihan, andome radil moh aku. Kuwi wis tak reng-reng kabeh. Direng. 50 juta kuwi to. Kuwi tak ndum ki kira-kira awake dhewe bayaran ya luwung. Pira, Pak, Po? Ki ndingi wis tak golekno apa ki nek ngarani panggung. Panggung iki sedina sewengi njaluke 13 juta. 13 berarti sik 13 berarti sik anu 37. Itu Telu lah kuwi lampu kuwi jane mung 5 juta. ya.
Lah berhubung kuwi sak ambulane njaluke kok aku bulan barang. Ku apa ning sing kira-kira langsung modar. Kenapa nganggo ambulan lho? lampune lighting kanggo kabeh. Enek siji pedhot gelem we. Manut ya, manut. Lah sewane pira? Kuwi sing abang tok 3 juta. Kabeh lho. Sak mobil patroli kuwi enek birune. Heeh. Karo putih kuwi pokoke 10 juta. Hei, urung entuk aku wis merinding. Ngene lho wis sing kira-kira engko bagianku karo bagian iki piranan. Lah, ngono lho. Wis tak Duwe sik hitung. 27 juta. Jek 17 to. Kuwi lagi kuwi sewa kostume tenggale mbok nggo ngene iki. Iso iki aku anu dhewe kok. Kuwi awehku. Walah, iki mau wong traweh tak saut. Kowe tumpon traweh. Tambah Lah ijo-ijo. kene kadung 50 juta e. Jek 17. Kuwi engko sing satu. Tek 35. Apa iki? Aduh. kuwi gambar apa? Tekek Pak mau nih. Lah kok ini sikile? Berarti disetrum sak-sak. Tapi ambek gagah. Tekek kaya tasilat kaya umum. Mau nih tekek sumpah. Lah sikile gejajar ngono. Jek 17 yuta. Aku tak kira palsu wae berkate Pak mau. 17 yuta wingko sing 10 yuta mang kostum wis to. Terus apa lighting wis. Berarti Panggung. duit bayaran iki sisa pira? 17 wingko krawitane njaluke ki mau 12 apa 17 ngono lho. Wah, kok larang men disampir kuwi. Kuwi aku tahu. Telung dina, telung bengi lho gur 750. Nah, kuwi lho pangan sing golek yo. Wis, disambir wis tak hubungi. Gak iso. Lulangi ketuweken. Lulangi beb suarane beb. Engko kayak minyak. Kayak minyak apa yo umum kuwi 10 yuta. Borongane kerawitan jek 17. 17. Sing 10 engko terus termasuk dinggo Kayak mangan apa, Pak? nyewa ula. Kewan. Aku ulah barang. Ngene lho. Keuangan ben ra kalong akeh ulo yo aku. Wayang apa yo aku. Ngirit. Yo, Pak Mo. Dadi ula kuwi yo gelem. Ki nek mercone ora. Ya enek. Aku Kuwi jek pira ta 17 ta, Mang? Iya. Jek 17. Mercon kira-kira entek 10 yuta. larangan kuwi ra sing der. Lah Iki golek sing lirih ae. sing suarane piye? Ya kira-kira Aja, kuwi angger ngono iki mambu. apa nganggo kardi e. Nah, kuwi kan dikei banyu sumet dhewe. Karbit. Karbi tok kardi. Karbit. Ya. Kuwi sak kilo lho ngentek apa? Jek 7 yuta. 7 juta. Lah kuwi lho. Iki 2 jutanan. Iya. Sing 4 juta mangan. Nggo se aksesoris engko kepruk ya njaluk. Kuwi njaluke 15. 15 juta. Kepruk 15 juta. Soale iki Kalau mek ciplak ae lho, Mas. Lah ya kuwi tuwek. ora aku njaluk sing nom-nom nyere wakih kok. Ku iso munyer sik engko nek kene kan wis lepas tanggung jawab umpama kepruk kuwi ndase ceblok dhisik rentem kan wis ora nambakno kene. Dan juk pira kuwi? Njaluke 10 juta. Lah nek njaluk pertenteng mbok nanggap gasing. Cepruk kok gasing berarti kuwi engko men 3 juta ya jekan ya. Ki engko jek enek-enek. Iki ngalami. Lah ya aku gak mila wong. Aku ya ora kadung isi nih. Lha ta? Gak celok min iki lho. Sik kuwi urung. Iki beban mental lho. Lah iya, sirahku gak celembok nganggo ngene iki yo. Wah, alah kuwi engko jek men 3 lagi 3 juta. Kuwi engko urung keamanan. Keamanan kuwi engko nekakno 10 lah paling gak keamanan engko. Lah engko entek-entekane ra kerja bakti. Yo kok kene engko yo ora to. Ya
Dadi lha kowe engko dikadoni rek. Aduh ketewasan. Wah. Weneng iki wis tenang iki. Pon rasake wis seneng. Siap niki. Pon wis tak apa dadi apa? Jere toprak. Niki kula model anu, ada. Apa aja? Lakian santang. Jamada, terus Ian santang, terus Glasik Madrid. Nggih. Jane lakon iki lho apa? Kami tua celurit. Lakon sak kenekku penting rame kok. Anu ya sepurane. Iki mau koperasi Merah Putih bar diterak ambulan, wah rubuh kabeh. Lah, tapi sokone ijih. Soko. Jek sitok. Lah kuwi diresmekno. Siapa iki? Resmeno ki ya bangunan dadi wong iki keterak ambulan mayite mati tak kandhani. Mayite Mayite mati. Nanti ada korbannya, Mas. Astagfirullah ki mayite kan mau ambulan kok malah Ojo seru-seru. Bali ini nih. Ayo, ambulan. ayo. Kudu enek kaget. Oh, iya enek kaget. Kudu kaget lho ya. Iki ambulan ki mau nggo mayit siji. Bareng nabrak koperasi dia mayite mati. Kurang piye? Kaget iki sing bareng ngono. Kurang piye kei tondo. Tanda. Nek kaget iki nganggo tondo. Nek tondone kene. Wes iki. Kowe tahu kok tau tondo. Ya wes aku nek ngene. Oh ya. Mayite mati. Kali ini po enak nih. Nah, bisa. Pisan. Aku kadung angsitu. Kayak cuman kok. Baleni kadung. Mayite mati. Terus. Ndak pede iki. Gambelannya. Ayo Mas. Pon mangkat papan. Wis tuwek padha ra nyebut. Astagfirullah. Kaya ngene-ngene iki masak opo? Wis duwe anak to? Wis duwe anak to? Sampun. Lah kok gak isi? Lah sampean. Wis duwe. Duh, lah iya. Berarti padha. Aku yo. Kok kaya ngene. Iki ora. Ning niki batal lho. Hei. Batal. Batal. Batal kabeh lah koperasine rubah kok. Iki lho. Jaminan lang dirangno wong. Aku kadang ora iso. Lah aku wis kadung tentekan wong terawe tak jegal. Aku langsung tak tarik. Lho Pak Lurah kon batal. Ora iso, itu ketung aku. Ya aku wis krasa. Anu aku tak mulai. Wis kadhe tanggung jawab. Lha iku Pak Lurah piye kon batal? Ora iso. Engko tak balekno 50 mau lho. Aku ijoli dhuwit wirang. Nah, dhuwit sing mau jek utuh. Balekno. Halah ngono. Berkuasmu lho isi. Pak wong iki piye? Iki malah kami kuwi iki dadak. Sampun nggih kula tak Kowe kok ora ikel-ikel lho. Ya aku pengen nulungi mayat sing mati lho. Halah mayit wis mati ya bene. Ya ben. Ngene iki lho jenenge. Wis kadung kabeh blonjo. Blonjo. Nyewa apa panggung kabeh. Sak letene wis. Sik to, aku ki ngejope tanggal pira? 17. 17 Maret iki lho. Lah iya. Iki apa? Iki drill. Lho, Drill apa? Latihan. latihan kok. Latihan. Iki Iki perang. sasio. Aku perang sik ya. Sik to iki sasi apa? Iki kok Ramadan to? Lah lho, maksudnya kayak yo sasi Februari. Lah iya. Kudu macak ngene iki Maret. Lho. Iki sasi ngarep. Positif. Positif jane tapi iki mau gara-gara rubah. Iki batal. Bayo. Positif batal. Kadung isin lho. Jenengan kudu ganti rugi, Pak. Ah, kalau rugi ya Pak wae. Tenang. Ya butuh untuk butuhan ya ora apa-apa. Kowe butuh apa engko njaluk aku ya?
engko tak ijoli kabeh. Iki lho ngene iki jenenge sing salah ketoprakan yo ngene iki. Modar aku. Modar piye? Kok dadi kaku apa tok stroke ya, Pak Wo? Anggerane kok Pak Lurah nggonmu lho ya. Iki gak wis bar to? Iki 3 menit. Wah, Iki 3 menit. Iki 3 menit. Apa perang e? Sik to kok kon perang iki panggone lho ora ono. Mas, dagake Mas Buater. Ah perang kok ono juru siji-siji. loh, iki Wes. Iki gaweane Ali. Oh, gelem lagi yo kok gerak. Mata-mata sambut terima iki lho. etane. Selanjutnya ada kami tua ngkes-ngkes. Iki ada lho. Engko Lele metu. Kaya mandok. Lele metu. Gak iso jurus aku. Kok setok. Aku dhewe kaget e. iki katoke sing suwek apa bekakase metres. Kok dicek ae Pak Wane wis bar ya. Wah, bahaya lho kuwi. Mosok yo tenaga dalam ketek keren. Iki kudune ya berperan. Kowe ketane jurus. Jurus e. Wah, woi yo. Hei. Ha. Wiu. Ya, Pak. Ketoprak iki. Wis kadung kaya ngene. Nggih. Sida ra sida patah kudu tampil. Yo yo. Awak dhewe kerangan ragat ra apa-apa. Ngalahi. Ngalahi. Siap. Saiki ayo ndelok latihane. Latihan. Aku dhewe iki lho. Lho, perangane iki mau lho. Ayo mundil. Musik. Lah terus pola iki. Endi aku ora ngerti ya. Ayo Mas, musike ndi? Cek telung keh rasa menit ke lho. Ayo terus. Lah, gini. Aku pengen tantem kones ya, Pak. Kuwi dudu sadok. Kok sira iso mbok sadok? Tapi bunder e. Sing sanyut, sing rukun. Cetasan karepura cetasan. Singgal kok gremeng. Maneman. Timbangane awak dhewe do nganggur, ayo ning pertelon. Mek apa? Ning lampu merah ngene iki lah ora apa-apa lho, santus luwung. Mah, iki anden. Maneman. Aku lagi ngerti. Apa? Gini. Iki biksu tok. Keras sakti. Aku ora sakti yo. Wucing. Babi. Ngono nesu wong kok. Gagan apa? Jangkar. Ngapunten kok Pak Wo. Berarti ngene iki ya ta? Jenenge ketoprak bata.